kok aku ki ora bersyukur karo apa jeneng sing diparingake wong tuwa ki ora, nanging tujuanku mung kepengin ngluhurke asmane wong tuwa. Mbah Buyut saka Mbah Kakung kuwi asmane Mbah Atmo Wijaya. Ning aku biyen maca ning kartu keluarga kleru tak kira Atmo Wijaya. Ning lehku kleru maca kuwi manjur tak teruske dadi nama karawitan apa Atmajaya. Atmaja Jaya. Atmojo kuwi anak, Jaya kuwi unggul ngono. Pancen yo anggonku apa ngemong bocah-bocah kuwi wis ora kurang-kurang no. Iya. Muga-muga piyayi sepuh orang tua dari anak-anak karawitan Atmajaya sing padha rawuh no. Kepiye? Paring donga pangestu kanggo anak-anak kabeh. Iya. No, awake dhewe bengi iki nostalgia. Jaman awake dhewe sepisan nyampur sari jaman biyen walah nek kelingan. Ayo Mbak Mega tak aturi jumeneng iki jaman sepisana nyampur sari ning daerah Sawit Kidul kono no, walah dalane mungguh mudun iki yo karo Dik Mega iki biyen. Ayo nak jumeneng nak. Sugeng dalu Dik Mega. Sugeng dalu ugi Mas Eko. Nggih, menika wonten ing kengersakaken jenang gula saking Pak Sugiono Jambi lewat live streaming. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem sedaya warga mulusan. Nggih, leres. Nggih, ngaturaken sugeng hamirsani ugi kagem sedaya pamirsa di YouTube ngoten. Nggih, iki ya matur sembah nuwun didukung karo channel Dik Mega. Nggih. Sinten Pak Tato? Tato Pakusadewo. Pak Tato Pakusadewo. Nggih, matur sembah nuwun. Iki pelek barang ya, Nok. Dibawani nganggo Asmaradana. Asmaradana pelek barang. Ayo. Nyuwun keplasanipun. Bocah semono kok suarane wis gantem wis. Nggih, jenengan maos komen YouTube mboten? Pripun? Kathah sik tanglet. Jenengan ki umur pinten ngoten? Oh, umur kula niku nembe 45. Lah, piye to iki? Tenanan lho iki, Mas. Nggih, alhamdulillah kok tesih 19 tahun. Nggih, kathah alhamdulillah kathah sing remen lho Mas. Alhamdulillah pangestunipun. Alah Dik, ya kaya ngene iki sing tak isani ya mung kaya ngene iki karang ming dalang desa tadi. Ya anane ya mung kaya ngene iki. Nggih, tegese lak tasih semangat nguri-nguri budaya Jawa. Nggih. Pokoke kagem kula menika sing penting seni budaya Jawi kuwi, seni budaya Jawa kuwi lestari. Nggih, oke sing seneng. Nggih, ayo terus e. Apa cakepane terus e? Dudu bondo dudu rupa. Ayo, kuwi jenenge wong nglampahi palakrama kuwi, wong bebrayan kuwi apa? Pawitane dudu bondo dudu rupa. Ayo ditembangke. Ning ora kok. Aku wingi takon bapakmu pitukane jare kon nuntun wedhus kon mikul kambil. Karo kon gendong beras. Kamu kon ning nek tempe gelem ta kon? Ayo diteruske. Tutu bandu tutu rupa. Bocah sebene cengkok wis akeh banget, jan sugih cengkok.
iki tak jaluk cengkok ibu ngatirah yo tak tes. Terus apa cakepane? Among ati pawi tane. Ayo coba. Mega. Nggih. Coba rene. Tak kandani. Pripun? Mriki nggih. Kene rada rene. Nggih. Pripun? Tangane dilumahke. Lan madegati peramal. Pak RT, tangane rada kasar berarti wis kulino demok godhong jati, Pak. Aman. Lah kula ki ngarit, kula ki ngoten niku lho. Oh, lah pek meneh niku bundremi. Nadianto sinden pegaweane ya blandong kayu. Lho wanita iki aja ketok lemah, wanita iki harus kelihatan kuat nek ora disepelekke. Ya, Bu, ya. Napa? Aku ki tak ampet lho gaket mau ki gak kok. Lah kowe ki nek karo mbokne kok kaya ngono to. Weh lah, lan jenengan ki ya makmur to. Lah kok iso makmur? Makmur no. Lewuh badine akeh. Ayo nak diteruske nak. Kor karek nandure. Iya no. Na yen gampang luwe gampang coba sesuk dijajal cengkoke bunyahne nggih yen gampang luwe gampang. Waton ning nggonku nggawa gula teh wis santai. Siap. Sesuk tak rono. Yo ditekke. Nenana. Yen angel. Ayo tingkahke. Angel ka wose ning kene iki no. Wong berbarayan kuwi wose ning sing keri iki ayo digongke. Tembangke jenang gula ya no. Kendangi Semarangan, bunangi Semarangan. Dados. Ayo no. Jenang gula ame ajali. Sampai
papane nggon refmu kepiye? Ning saiki. Terus bareng bukti. Heeh. Kowe kok njer malah lali. Terus marang aku. Heeh. Siti, Siti. Kowe nesu. Terus ngajak diri, diri mungkin nembang. Nggih. Ning ora curhat to? Mboten. Mboten. Saya siap menampung curhat Anda. Ora kena meri ning ning panggung ki milik bersama. Mboten kok. Ayo nak teruske nak. Dijai pongke. Yo. Konco Karawitan Atmajaya iki yo jenenge yo nek aku mayang ning diri jenenge Atmajaya. Nggih. Dalange yo 6 yo gone 6 sindene yo 6. Wah, 6 kabeh. Ngene iki bayi-bayi nggih tumut. Endi? Bayi. Sing endi? Iki yo. Wah, iya. Ayo nak dintekke nak. Apa?
persembahan won Dek Mega nggih. Alhamdulillah menika ingkang dipun kersakaken dening Bapak Sugeng.